Bismillah. Kanthi purwakane Gending Pambuka, Pratandha, Prawadya Bala Siaga, Angaya Karya, mugi tansah rayu bagya ingkang sama pinanggih. Kehormatan ngaturaken pambagya raharjo sugeng dalu sugeng pinanggih kalian warga ageng paguyuban seni tari kuda kepang sedya rahayu ingkang kalodhangan dalu punika sampun sumadya wonten ngarsa paduka sami minangkani punapa ingkang dados pamundhutipun sedaya warga Sendang Werung Banjaran mriki. Nuwun. Mboten hangirangi raos kaluhuran sarta kawibawan Sangya para rawuh, para pamriksa sutresna budaya. Ingkang hangrasuk agami saksanesipun agami Islam keparenga tiyang kawula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi tansah rahayu bagya ingkang sama pinanggih. Kepareng matur wonten ngarsa panjenenganipun para sesepuh, pindhi sepuh, para pepundhen ingkang patus tuhu kinabekten. Wonten ngarsa panjenenganipun punggawaning praja miwah satriyaning nagari ingkang patus tuhu sinudarsana.
miwah sagung para rawuh para pamriksa Sutresna budaya. Mugi kepareng semoga kita sesarengan manungsa puja wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking berkah kawilujenganipun kagem kita sami. Mugi-mugi pentas kita purwa madya dumugi wasana kalis saking sambikala satemah rahayu ingkang pinanggih. Para dene suwan kula marang abiyantara pinangka sulih salira saking paguyuban Slitar Kuda Kepang Sedya Rahayu. Ingkang sepisan ngaturaken salam miwah bekti mugi katur kagem paduka sami. Ingkang salajengipun hamba pilih marak suwan kula wonten ngarsa paduka sami kirang hanuju prana kirang pono ugi kirang samudayanipun pramila yang kawula sakadang hanamung mawantu-wantu nyuwun gunging sih samudra pangaksami. Ing wasana kasigek pamatur kawula pramila sumangga sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos paripurnane beksa ing samangke. Nuwun nuwun nuwun. Sekaring pawono langgeng sekar mayang om wilaheng sekaring pawono langgeng sekar kacang om wilaheng sekaring pawono om wilaheng sekaring pawono. Yeah.
roko amo mayung luhuring budaya seni kutha kepan endah budaya luhur laku ning wiraga omare seni paksan kutha kang rombaka dadi ya tulodo. Luhuring budaya seni kutha kepang endah budaya luhur laku ning wiraga kumalare seni paksan putra kang rombaka dadi ya tulodo. Yo rahayu iku